ngene. Kahanane Dewawati nujung kahanane oleh anakku Brawijaya. iya niku Majapahit niku peteng bentuk ana kedadian apa wayah iku Stranggana mungkane pati jalaran saka ngopo nggih dipun percayani pawan saking tenang. jadi orang mati saka kersane ngalah mati di perjayani musuh ngono. Terus turun romoin dari mancing pun suang ngecing Gusti Allah kuas jaluk diurip nih apa nih kumanya lanjut dan ono perhatian sing koyo ngene sing ngerti wong tuwa jane aku ngerti kowe iki ono rame-rame sing koyo ngene iki jane pun ngerti ning kowe tansah ngliwake omongane bocah tanpa suara karo wong tuwa ngapunten saking kula menika sangat terus mengusuti atas sampeyan betul juga kami luput anak Brawijaya kudu ngakoni salah dan lepat kulun sapodo-podo pasti menungso ini kali luput ini luwak gembolane ning aja mbok bareng maneh bocah iki bisa waluya jati-jati temen ning bapak kudu wae sawono no jenengku perlu tak uripi maneh urung manjine dibulut karo Gusti apa maneh iki sing dadi anakmu iki waktune wong sibuk ngerti ya pun bisa waras tenang aduh ini lagu ini terakhir ini Rukun Islam kang limo puniki Oh
supaya nenek kue lali ben dieling-eling ngerti? Nah, wes iki dino nger Brawijaya wis kuwi. Ayo padha dirujukke maneh dino iki. Anakmu karo si Utari. Ayo dirujukke wong. Ayo nger, kene nger. Dan supaya dadi kangge menawi sedya rombongan kepek Bapak mun bisa mudya paksane